Dipanggil Abah Sepuh. Kula diutus, saya diutus untuk menjalankan sholat berjamaah 15 waktu. Ya itu, Gus. Saya langsung dari Abah. Satu tahun dari Abah menjalankan itu, saya dapat ketua DTKR. Wah, ngono wae arep mulya ya yarfa'illah. Wong sing jalan 15 waktu niku kono. Berarti Allah. Nah, ini lebih konkret. Cara bahasa upgrading itu kesuryaannya lebih penuh. Nah, wong peserta ki mulai gak mamang. Oh. Akhirnya malah diarani pesantren apa kilat. Masuk kilat. Kilat sana. Karena dalam itu diarani ini nyantri kilat. Kita ketika salikin atau dadi muridin, kita jangan sampai downgrade dari sisi apapun. Jangan sampai. Apalagi tentang keimanan dan robitoh. Kudu semakin kuat. Jadi di upgrade terus. Kan ngono, upgrade ngono. Di upgrade terus versi ini. Juga gampang kena virus. Bahaya virus ini. Terbaru, terbaru, terbaru. Terus bahaya. Jangan sampai kena virus. Iso ngatasi lah. Cara virus tahun 2025 ki opo? Jiwa kita sudah punya proteksi diri ini. Oh, saya mau ngimpi opo ya bab Suryalaya. Tak gini. Kok alhamdulillah. Sitok gak sing bleset. Sampai ngimpi apa dari kitab itu, ternyata apa yang dari kitab itu? Rahasia tenan. Ngimpi kita ini. Nggih, rahasia tenan. Kayak kok dewe. Kamu takut niki. Gini gini saksi ini. Sampai saiki ada sing wani buka. Kitab Kitab sing betul. Apa Haji Baban? Haji Baban gak pernah buka ting peti. Ya lapo gak tau melek manake. Gak wong apa gak awur wong. Kowe pas repot ngene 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 ngoten niku alasane. Wis to. Kula niku kulino awur wong repot. Sak repot-repot jenengan niku bagi kula niku bukan alasan. Mesti ada alasan tersendiri jenengan. Ngono, tak uber pasti. Apa jenengan sik bimbang nek talkin. Tak temen. Boten. Kowe gak ada amalan, mujahadah, riyen dari Akmaliyah. Kaya Akmaliyah. Tak godak ora ketemu kok. Iya. Yesus, wong seneng akon-akon pembenar. Jenengan niku akon-akon. Ayo malam Kamis kula entos teng perwakilan. Nggih pun mengke lak malam Kamis kula jangan kabari. Wah, gak ada ngaling-ngaling. Entah omongi jenengan gak bakal ketemu wis to. Gak bakal ketemu sampean. Wis to, selamat euforia dengan menikmati napa gururmu. Selamat menikmati tertipu Anda. Zong. Poin merampingkan malam minggu cara gundang tok wong akeh. Tapi ini kategori fikih, Bang. Hah? Kategori fikih. Lah iya. Admin tempat itu kategori fikih. Maksudnya ini kategori fikih ini kita perlu siasat untuk hal itu, perlu hilah. Fajar wilayah. Fikih kudu hilah. Lah lek sampean ngandani mbok tempat mbok anggap tasawuf, yo gak muktadul maqam. Gak lek Menyalahi aturan wajah alu balaghatan tiba qawli muktadul maqam. Sesuatu lah gak pada tempatnya akan terjadi kerusakan. Sesuatu kan bukan ahlinya ya terjadi kerusakan. Gitu betul. Nggih. Nah. Jadi kowe salat oleh bebas, kowe salat oleh. Terus kowe ning pawon. Gitu, terjadi kerusakan. Walaupun tuh kuwi apik. Malah panggonan iki menjadi rujukan. Malah konsep tasawuf dasare musik, murid, zikir, zawiyah. Tempat. Iki itu penting. Penting. Lawak jajar. Tapi karena kan wis anu, maksudnya terlanjur ada. Kalau dalam istilah usul gak ada yang terlanjur. Berarti kudu anu, Wong protap. terlanjur ki wong males berpikir. Ya, kudu gawe protap. Ya kudu enek siasah untuk fikih, hilangnya bagaimana. Iya bener nih usul, maksudnya ini dalam ranah ketorekoan. Sebelum kita masuk berjuang, harus kita netralisasi dulu niat kita. Jangan sampai nanti menjadikan gap person antara satu sama yang lain. Menurut cara kita memberikan ulasan ini yang benar-benar sing ilmiah agar tidak menjadikan kenapa niku dolim lah dhewe sampai dadekne lara atine wong liya. Kita nggak mengatur amaliyahnya, tapi mengatur tentang tempatnya. Kayak anu. Meh padha ya kenangan karo. Ada apa nek aran? Ramping. Perampingan. Perampingan. Ini nek kene cara iki ketok dek wae, Gus. Nggih. Rampingan. Lah, sakniki napa lho? Tapi nek apa kok sak RW ya, sak dusun. Sak desa lah saiki ya. Lah, kecamatan, sak desa niki eneng piro ngono paling kan kaya gak pantes. Gak pantes. Yo ngene, Cara nek eneng tapi kan sitok lah. Sing cara pembantu lah, sitok to. Tapi liyane kan cara kan kanggo piye ya? Pengembangan siar lah. Heeh. Ya enggak, maksudnya ngene. Kecuali dalam satu tempat itu ndek kono ki ada orang-orang yang berbeda sing mbengkoni. Cara nang kene ana wong 10 berarti. Dilalah ku nang nggone kaya dusun, ya dusun kene tapi tempat lain enek wong 10 orang yang berbeda, itu ndak masalah kan. Bener. Nah, tapi ketika sampean yo rene, engko neng kono ya sampean yo rono, neng kono sampean yo panggah wong iki. Lah, itu lho. Dan sing kuwi perlu dianu. Jadi dirampikan. Dirampikan ya itu. Rampingno, ramping kan pasti. Dan iki kerem kan ngene iki sih, geng. Kan kadang-kadang ana wong sing tegas sing tak mau. Nah, ini kan harus adanya ketaman rencana. Tapi piye? Bentuk cara bentuk siar. Ganti panggah, Mas. Tali, tali bareng kotaman. Cara wong ben mengenal. Mungkin ada wong 10. Sing loro kan sene. Eh? Ya, rencananya kan ben mengenal, terus akeh ben iso ngrasakno kan ngono rencanane. Kuwi iso talkin, iso bareng-bareng ngaji. Mbok sak Aslinya soalnya nek nang ketertarikan metode konsep siar pertama kali ning ngene masyarakat awam Nahdliyin khususnya adalah husnul khuluq aslinya. Malahan ya. Iya, dan padi kapas. Ritual sosial paling kuat. Wis ta? Tapi cara mengimplementasikan piye carane padi Nah, kapas itu, ini? Padi kapas ini misalkan kayak manakib, eventnya yang event manakib. Jadi setiap pembantu perwakilan kalau ada manakib itu diupayakan ada ritual sosial termasuk santunan. Ya itu. Berarti kita punya atensi. Ini didikannya apa? Kita berusaha mengaplikasikan kajembaran Rahmaniyah. Dan aku gak apa kok gak gawe kajembaran Rohman, kajembaran Rohim, kok gawe sifat Rahmaniyah ini. Rahmaniyah kan cara ulu ilahun pangeran, uluhiyah kepangeranan, sifat ketuhanan. Kenapa? Kan rahasianya kan ngono. Berarti kan bentuk aplikasi itu. Aku gak butuh nama, aku gak butuh Berarti simbol, sesuatu aku butuh sing praktek. Sing wis mateng. Aku butuh praktek. Aku butuh amalia. Aku gak pakai suatu nama. Lah, Rohman welas, tapi lah aku gak mengaplikasikan. Gak jadi Rahmaniyah, gak menjadi bentuk sifat itu. Jadi bentuk kata kerja itu harus ada. Ngono, harus ada. Ngono Rahmaniyah. Konsep kaji barat Rahmaniyah. Itu rata-rata dan itu yang diambil dari tidak semua, oh ya, diambil dari semua literasi itu ada. Sering kita bahas mau wilayah Yahudi mana satu terjalani memberi suap, satu suap kepada orang miskin itu lebih utama daripada membangun 1000 masjid. Nah, itu ولا يحض على طعام المسكين. Oh, coba cegah itu mesti. Coba ya, sik. Aku tak bab khidmah iki gak enek khidmah shaghir, gak enek khidmah kabir. Khidmah itu kan kapasitas. Kapasitas. Kapasitas ya. Ah. Nah, kan kayak ini aja lah. Oh, enek musola, ya tempatnya ya. Oh, enek daerah misalnya. Ya kapasitas lagi. Lah, iki iya. Gak kena diarani cilik, gak kena diarani gede. Lah, khidmahmu misalkan, ah, mungkin duwe duwe sak pasang, duwe bojo, gitu. Awakmu karo bojomu. Bojomu bagian ngopeni padi kapas misalnya kaya to'am, panganan. Ya, iki khidmahe bojomu. Lah, khidmahe awakmu ukhuwah. Piye ben wong-wong ini semakin akrab dengan Abah, piye rabitae ikhwan iki ben saya kuat. Lah, iki ya khidmah. Ngono. Carane piye? Ayo diobaki riyadhah. Ayo dengan apa? Dengan hilangnya tanzilul mal, ilangi materimu untuk bertujuan memberangkatkan mereka ke sana, ini bentuk khidmah juga. Gene bedane karo sing wae mangan. Ngono, maksudnya jangan dibedakan, oh ini kecil, oh ini besar. Enggak lah. Yo khidmatus saikhi kan pertama kali an manhaj. Al-mahiyah itu apa? Perilaku, keinginan, Keinginan. Apa? Lakune, tarbiyahnya apa Abah itu? Oh, Abah ki seneng ngopeni wong. Oh, Abah ki seneng ngopeni fakir miskin. Oh, Abah ki seneng guyub. Ya manhaj itu digawe. Manhaj itu. Iya, itu nama manhaj itu namanya. Misalkan sampean iso dikiran, disediani masjid. Sampean ning kono disediani mangan. Ya toh? Hubbul fuqara. Yes. Semua yang dilakukan Abah itu tidak keluar dari koridor fi ilmil hawadis wa ilmil mutasawwifin. Tidak keluar dari itu. Semua termasuk di situ. Ngono. Lah, iki apa enek Abah gawe iuran ngene ikhwan? Enggak ada. Gak ada. Yo, bentuk khidmah aja. Itu pun membangun, memaksa. Misalkan ke pengurus. Wong piye ya kok gak duwe rasa khidmah yang lebih misalkan. Untuk membangkitkan kesadaran itu akhirnya terkonsep. LD3N membangun wacana namanya khidmah. Ya. Mari kita khidmah, kita iuran, khidmah iuran ke sana. Lek gak enek ngono, awake dhewe gak sadar-sadar ngono lho. Betul. Tujuannya mereka kan membawa kesadaran. Misalnya kan ngene iki, nyuwun sewu. Ya dahar ini, daharan ning musala. Ngene iki kok gak kok sohibul bait. Nah, katakan beliau sohibul bait. Lah, padahal cara ning tawasul sohibul hajat. Yang punya hajat atas itu. Bukan, maksudnya semoga yang mempunyai hajat dikabulkan. Sohibul hajat itu kan bukan sohibul bait. Semuanya punya hajat secara person-person. Min kulli mar'in wa syakhsin kan ngono to. Setiap person punya hajat. Semoga yang mempunyai hajat dikabulkan. Hajat di Jailani, hajatku, hajat di sana. Semua itu kayak sohibul hajat ngono. Bukan sohibul hajat itu terus sohibul bait, bukan. Nah, terus penyediaan konsumsi pas dikapasi diserahnya sohibul bait. Nah, kan seperti itu. Nah, hakikate ya iki maudhu cara aku lho, misalnya. Aku Wakil, ki ya. aku ki duwe hajat. Ya toh. Tapi kendaraan aku nang wong liya. Ngono. Saiki kowe iki ning Surabaya. Kudu nge-Grab ngono ya. Ngono kendaraane wong liya. Kowe bayar ora? Bayar. Bayar. Bayar ya? Ya. Nah, kuwi hukumnya kan ngono. Silakan iki nek Zawiyah, padha-padha duwe hajate ning Surabaya, aku sak bis bareng. Ya toh? Hmm. Ya bentuk khidmah ya kaya pusat, kaya korowil. Istilahnya donasi khidmah. Apa? 500, 50, 1000 misalkan ini. Nggih. Kuwi kok gak, kuwi elek gak? Itu malah membangun peradaban dan kesadaran. Lek gak dikidukan, wong-wong ora sadar kuwi aku yakin. Aku yakin saiki. Ngono. Membangun telah-telah. Ada juga lho. Kono ben diurusi Kaji Ali. Lah, kuwi gak kategori jenenge ikhwan, ngono lho. Lah, kamu merujuk kepada kembali pada suatu nama yaitu ikhwan, juga memandang itu dimanapun tempatnya. Ngono lho. Angel ya, kejemberan Rahmaniyah tok angel. Ya, nyampol. Salah, karena itu kan Kajembaran Rahman bentuk implementasi toh, bentuk jadi toh. Lah iya bener, diarani kata kerja. Dia mungkin Rahmaniyah kan bentuk kata kerja. Berarti harus mengerjakan min af'alihi wa sifatihi wa asma'ihi, dadi siji bentuk kata kerja. Ngoten. Tinggal membiasakan, yang susah itu mengawali. Nanti tinggal membiasakan. Kadang ya terakhir. Nah, contoh kan akeh. Contoh kan akeh. Wong sing kulino dikir, kulino ngamal, nanti membiarkan orang-orang kelaparan, membiarkan para jamaah kene juga. Sampai Imam Syafi'i, sampai Imam Malik. Afdhalut ta'am fi ta'amil majalis lho. Utama-utamane panganan, panganan yang ngene majelis. Ya ngene iki termasuk majelis. Majalisul dzikri wa ta'lum. Dzikir ya ngaji. Di malah utamane to. Ngoten. Lah, keterangan lanjutnya Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, kapan wong menyediakan panganan ning dalam majelis gitu, sab'ina marotan, ditikel, digandakan sampai 70 lipat. Sak semongko, 70 semongko. Nah, aslinya mau butuh keimanan tok. Nah, keimanan itu butuh kesadaran. Apa enek wong asli istiqomah? Ora enek, enek kepeksan kabeh. Iya. Betul. So. Paksa terus rutin akhirnya. Udah dipaksa. Rutin. Membangun karakter kok dipaksa piye? Waktu dekok, iki gak dibayi banyu terus bendino. Ya ora dekok. Paksa napa mboten niku? Maksa. Ngoten lho. Betul. Al adatu idza ghurayat sarat tabi'ah. Ya, biasanya. Kebiasaan yang dilakukan secara intens itu akan menjadi sebuah karakter. Terus dibangun ngomong dengan cara apa? Ya itu dipaksa. Enak piye Gusti Allah gak maksa? Pangkat dipaksa. Yo, lha wong Gusti Allah gawe anak turune maksa Nabi Adam mudhun ke surga kok. Lah, lamun Adam gak mudhun ke surga, apa iso dadi anak turun kowe? Enggak. Jatuhnya gak enek nyumbani Cuma Adam. Carane maksa kuwi sing halus ngono lho. Mosok ngene iki arep sing njaluk ngajelan, ya ora mungkin. Kudu dari perwakilan lain yang membicarakan. Misalkan aku. Oh, bukan. Ngene iki, Bu. Aja ngajelani dhewe. Nah, ngono lho, kula yadullahi fauqa aidihim. Iku kudu nggih tangan-tangan lain to. Allah arep jabut kawulane nggih malaikat kok. Ora Allah kok. Lah, ngono contone sing halus iya lho. Ikan. Abah di ane panganan terus isuk. Sore isuk bayangke. Kowe kok petani, dagang wis kalkulasimu gak masuk. Gak kuat. Otekmu kok otek dagang, nek ngumpul bati wis gak aku rugi wis jelas. Besok Sesuk wis rugi, rugi. Kok tak dagang. Lho, wis gak teko. Tapi pertama mengaplikasikan ngono kuwi ya kudu anu sih, kudu rugi. Apa nih? Yo Ora enek rugi. Gak. Keberanian itu loh. Lah ya, ketika keberanian kan pertama kan maksa toh. Dalam pemaksaan itu kan akhirnya mikir, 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 mikir kan. Lah lho, kula aja disugesti rugi. Aja disugesti rugi. Pertama kali kita membangun karakter kita sendiri untuk seperti itu. Aku yakin. Aku yakin. Innallaha ma'ana. Benar. Kun ma'allah yakun ma'arabbik. Benar. Ketika aku tujuanku bi Allah, ya wis nyukupi Allah. Lah wis mbok kalkulasi, waduh. Mbok aku kalkulasi. Ngilangi kuwi tok urung teko nggon kowe, angel. Wis mbok mulai untung rugi kuwi wis terus untung rugi. Tapi lek wis pertama kali mbok buka kun ma'allah yakun rabbi ma'ak. Nek iki tujuane gawe Allah, sing nyukupi ya Allah. Anu ngono tuntunane apa? Allah mu'inun wa huwa ala kulli syai'in muhit. Ya wis piye? Apa sing ngliputi? Ditulungi Allah. Memang butuh keberanian. Ya butuh berani itu. Nek kayak mungkin kayak kita-kita, tapi pemone membiasakan diri kepada orang yang belum pernah hal itu, ketika akan masuk hal itu kan mesti enak ya, kadang yang mikir-mikir ngono kan. Ada. Iya, lah. Ngono lho. Kadang orang yang perlu, ya itu isinya ini perlu pemahaman. Pemahaman sing Nah, angel. Pemahaman ini perlu ulasan atau perlu paparan. Nah, ulasan dan paparan itu perlu yang ahli. Ngono lho. Lah, gak ahli ini kan paparane piye? Misalnya, wong ora bakat dosen kok dosen misalnya. Nah, Ya ora iso terangke. Nah, balen ngono. Ojo mbok terangke dhewe, serahkan pada yang ahli. Misalkan ngono membangun suatu karakter. Aja awake dhewe. Itu sangat penting. Mana aku bal-balan perwakilan itu ya perwakilan. Wis nih wis duwe nggon, duwe omah ya. Kita memiliki semua. Ini memiliki. Kayak misalkan musola ini. Apa tujuannya wakaf? Supaya mereka memiliki. Bukan milik ajaran, milik kita semua. Ketika milik kita semua, mereka punya potensi untuk mengembangkan sisi materialnya, sisi ajarannya, sisi akidahnya, sisi syiarnya, mereka berkembang sesuai potensi dan kapasitas masing-masing. Kuwi kayak. Kula niku mimpi dipanggil Abah Sepuh. Kula diutus, saya diutus untuk menjalankan sholat berjamaah 15 waktu. Ya itu, Gus, saya langsung jadi Abah. Satu tahun dari Abah menjalankan itu, saya jalan ketua di TKR. Wah, ngono wae arep mulya ya yarfa'illah. Wong sing jalan 15 waktu niku kono. Berarti Allah. Nah, ini lebih konkret. Cara bahasa upgrading itu kesuryaannya lebih penuh. Nah, Wong peserta ki mulai gak mamang. Oh. Akhirnya malah diarani pesantren apa kilat. Masih kilat. Kilat sana. Karena dalam itu diarani ini nyantri kilat. Wis ora salik neh bagi kamu. Ketemu istimewa. Salik. Kira-kira Murid. Gandengan upgrading, Mas. Eh? Gandengan itu. Welding to. Terus Melok kuwi. Kuwi 3 dino niku, Gus. Lah hasilnya kan 3 dino ya. Gandengan. Upgrading. Kira-kira tapi ben tak roh aku. Lah ade sing saiki upgrading wis dino sungi. Ya, kuwi kan cara kan cuman materi lah kan. Ya kuwi materi to. Materi. Ya prakteknya 3 dino kuwi. Sering cik gandengane lho. Tapi kan sing 3 dino kan paling tersembunyi lho cara iki. Sebagian tok lah cara sing gak patek umum lah cara iki. Kira-kira tapi Gus ini iki. Ya, Lek ning kono kan kita memanfaatkan Kan memanfaatkan kan cara muda keyakinan enggak kuat to, Gus, nek 3 Iya, dino. Pokok gini, Kuat. Kita ketika salikin atau dadi muridin, kita jangan sampai downgrade dari sisi apapun. Jangan sampai. Apalagi tentang keimanan dan robitoh, kudu semakin kuat. Jadi di upgrade terus. Kan ngono, upgrade ngono. Di upgrade terus versi ini. Juga gampang kena virus, bahaya virus ini. Terbaru, terbaru, terbaru. Terus bahaya. Jangan sampai kena virus, iso ngatasi lah. Cara virus tahun 2025 ki opo? Jiwa kita sudah punya proteksi ini kan ngono. Oh, saiki jamaah penting. Lah aku mau maca hadis. Kanjeng Nabi dawuh nih, Kanjeng Nabi Budin. Ngono. Fi zamanin ukhor, ing zaman-zaman akhir, afdhalul ibadati fi sholatil jamaah. Wis jamaah itu. Aku delok cerita, kita cerita. Ceritane Mbah Yai Abdullah. Ya Abdullah Fakih Langitan. Nah, dulu beliau iso ngalim dikongkon jamaah tok, riyadhah jamaah tok 40 dino. Ngalim. Ngalim jamaah tok. Lho, iki rahasiane asal jamaah. Iki sebenarnya wis pedhot, Napa? Gak pedhot. Apalagi di Suryalaya. Lah ngono lho maksudku. Maksudnya di sana kan ya tempat mendukung. Mendukung. Tempatnya mendukung. Mendukung. Ya wisae Tempatnya. mendukung. Gere wae kan asale. 41 dino kon jamaah. Pedhot, Gus. Seminggu. Pedot sambungnya, pedot sambungnya. Pedhot oleh prakas jam. Kok seminggu itu. Seminggu bentur untuk wah, guys. Nggih. Akhirnya celeng, ilang. Kok ilang sitok ini gagal. Baru Iya, pedhot harus Kita entek ya. Bet. Kita ah gampang enteng. Lah, Dan ini nanti insya Allah ya, program dari Nganjuk ini akan dibawa ke internasional. Semuanya ada delegasi sebenarnya kancane muda akeh. Pasuruan ngirim, Macang ngirim, ngene iku akeh sing ada jamaah. Program sak Nganjuk. Wah, aku tuh. Lah iya. Udah, aku ora ketut tak sendiri. Aslinya aku tak ketut. Aku tak ciprati ngono. Aku kan ngintil tuh. Barang ngintil iki kan yo panggah. Ketut nih to. Senajan to ora dijak, senajan to ajir ora katut. Ngger kepalan ndas. Kula iki lek ndase kecekel lek to. Buntute masa arep betul dhewe kaya kadal. Oh, kuwi. Kayak gitu ya. Ngene ndase ning ndi melok ngono lho. Wis penak-penak. Enak, rasa mikir dodo. Wong kuwi ae wis akhir arep mulih kok. Oleh. Ya. Apa sepuh. Wis. Wah, jamaah ya. Satu cerita sampean kuwi. Hah? Lho, kurang. Ya pokoknya segala sesuatu baik itu apalagi ngono kuwi lek randang diaplikasikan. Tak taske. Jadi kalau ngimpi opo ya bab Suryalaya. Tak taske. Kok alhamdulillah. Sitok gak ada sing bleset. Sampai ngimpi apa dari kitab itu ternyata apa yang dari kitab jenenge? Rahasia tenan. Nyambi kita nih. Nggih, rahasia tenan. Kayak kok dewe. Kamu takut niki. Gini gini saksi ini. Sampai saiki ada sing wani buka. Kitab Kitab, sing betul. Apa Haji Baban? Haji Baban gak pernah buka ting peti. Lho. Cirine apa lek dibuka apa kiamat? Akhir zaman. Akhir zaman. Akhir zaman. Dan iki aku ngomong bersahabat metenteng ngeten lho kitab. Kitab. Kitab ora kitab ya. Wong aku tukang ngulek kitab. Iya lho. Nggih. Kitab kitab ya. Dan itu Gus. Iya, apa itu punya kitab? Belum dikasih nama. Belum dikasih nama. Akhir zaman itu hanya Haji Baban. Ini sing dhewe ya Qadir. Ya Qadir. Oke. Jadi kalau tak sekene kabeh, kula mau sebelum ada laku wah iso tabis wong ngimpi ya. Wong ngimpi Bastomi mimpi ra. Ditaskeh kabeh. Babe. Terus bab kitabe karangane Abah bareng wazifae. Napa? Wonten. Mboten tipis. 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 Tipis kita. Kayak sing rono niku betul-betul. Mau ditele peti. Ngaji bapak niku kayak sing betul semer. Gak wani buka maksudnya. Ada rono itu peti, iki peti kitab. Iku terus sing ngendika. Kuat wazifae. Yo Abah. Ya duwe. Wah, bener kholis. Cara paweh ngono niku wis gak enek. Gak enek kalkulasi. Gak enek kalkulasi. Jadi wong cara gelem oleh-oleh sak ngoten niku wah sempur buang. Pol sempure. Wis betah marah tenan. Maksudnya wis apapun wis untuk kegiatane Abah. Kayak koyo ngono. Apapun. Lah wong durung ngulas bahwasanya mursyid kamil mukamil kuwi wis Nur Muhammad ning Mustafa lagi diseraroni, diser karo Kiai Fakhruddin si Idrisiyah kuwi musafakah karo mursyid padha karo musafakah karo Kanjeng Nabi. Kabeh patem. Lah ale napa kula iso ngono? Aku mantan kapusan suwi. Ketoke jeleger-jeleger apik, roh cethok iblis. Kapusan suwi. Kita gak gampang kapusan ta iki. Ngapusi aku yo ora iso. Wis kulino. Wis kulino kapusan. Mbok model fashion piye lho? Paham aku. Ngono. Mbok jubah, mbok jasi, mbok serban. Gak kapusan aku. Aku sering kapusan ya, lara kabeh. Ngawur ya. Nah, surya layar. Banyak wajib-wajib. Semenjak aku gak yakin, bukan gak yakin. Semenjak kula ngati-ngati bab kemandatan ngaji niku wis. Terus koyo-koyo mutu kabeh. Ini jadi mau kok angel. Robito, jadi kalau buka yang banyak. Lah aku lagi angen-angen kok ya wis ngitung abai, wayang abai. Di iki di tenan iki bab nur. Nek ngaji terus gak entuk restu karo mursyid nek ya dadi opo sampah. Nggih. Ah, kayak grup wong iku. Aduh. Jangan dia kan. Niki niki apik ngono. Sip. Sendiri enak. Iki gadget. Oh, Ya aku dhisik pernah nang ndi iki alasan. kayak Ya sapa kang ngene. kayak gadget. Wong kula nderek Suryalaya iki kanca kula Sarkup iki moro. Krungu lah kula nderek Suryalaya. Tawaran. Dikira aku nderek Abah Daos ngono. Beh, tak kira saya Gus. Iya. Ini apa Gaos? Gak. Oh ya wis alhamdulillah. Lah apa? Alhamdulillah. Dikira aku melok Suryalaya melok ono, melok ajengan gawe ngono lho. Wong kan genah. Aku lah sampe lengen-lengen ya. Zaman kok aku menangi Abah kayak dhisik. Aku wani riyan. Bleng-bleng wis tatang. Misalkan kok wis kudu ning Suryalaya. Sampai batas yang tidak ditentukan. Oke. Anak bojo urusan keri. Misalkan sampai aku jalan delok syair Tuba liman ro'ani kaya Kanjeng Nabi. Tuba liman ro'ani. Syaire napa? Kanjeng Nabi. Bejo kemayangan wong sing roh Kanjeng Nabi. Ngono lho. Bejo kemayangan wong sing roh beliaunya. Guru mursyid. Sampai saiki kula yo gak minder, ngomong jek buta nih, ketok-ketok kudu jasak-jasak lah wis gak. Ngomong jek ngenek-ngenekne nggih akale, sampean wis gak beli. Pengen piye? Sampean pengen piye? Pengen mlaku munggah gunung apa pengen miber? Wis katok aku mlaku. Hah? Wis katok mlaku. Ya pengen miber ben iso pincang wong aku. Ngono ae, ceblok. Anjay itu ya. Kelapok. Rondo. Siapa sing petuk napa kuwi? Bidadari ki napa? Joko Taro kowe gak miber bidadari kok. Ya Sing iso miber ngecek wong bidadari. adus. Eh, toh. Bidadari malah marani ya ora. Nawang wulan ya, toh. Kok ora miber cek men. Ibri kan teko Ares. Wis, Bro teko Gunung Tursina. Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa mlaku. Kanjeng Nabi ya miber kok. Ini Nabi miber, ini Nabi Murad. Langsung ditarik. Ngono ya bahasane. Pak Wawan ya biru. Nek bolak-balik, aku macaku kleru tapi. Yudira, apa Iber. Jadi mulut karo murid. Ayo. Murid Kola, iki Mas e, Kola Syekh. Siapa? Junet. Junet. Ento. Dawi bedane murad, Murid karo murad. Murad karo murid. Nek murid ki kaya Tahapan dene pertama sing mbur nganu ilmu, wong golek yo ngawiti. Ngawiti. Usul. Lah murad kuwi wis teko, ngono lho intine ngono. Ngono. Napa? Mubtadi' karo mungtahi. Wong sing ngawiti usul karo wong sing teko wis usul. Murid karo murad. Asline telu kuwi iradah, murid, murad. Misalnya kayak ngene iki aku. Aku melok dadi murid, sebelum dadi murid kan aku duwe karep. Jenenge iradah. Iradah. Karep dikarepne terus duwe karep. Karep dikarepne Duwe karep. duwe karep. Mesti iki duwe karep iki wis menguasai. Engko akhire dalam koridor kuwi ngetutne karepe sing duwe karep. Ya. Aku ora duwe karep. Ngetutne karepe sing duwe karep. Sapa? Ya. Terus kok dikeki anu, kok dikeki kaya dene. Yatiru. Heeh, Yatiru kuwi ibaratnya kaya Isra. Dadi lak murid kuwi diibaratne kaya dene Wong mlaku. Wong mlaku kaya Nabi Musa. Nah. Tapi kok murad wis miber ditarik. Jadi kaya dene Kanjeng Nabi. Ngoten jenenge murad.